layap luyuh tengalu yo pindo bersating sumena sumu-suping rasa jati paning rusak paning ketemu pindo roping colon iki yang lumingkat jog malengkung ler kawasan pukul sing dupa kanggo melon ning jasa ngapek kawengku sagung jajahan Maluka puntor ketuk parat terus rani rami jak modal dening aku do Ratu Mandura kula diotani ngono. Keparat besok wani saiki ya wani rapi jak modal dening aku. Kempeng loro kinjapati kidam tinto kampian kon njaluk rumput dari pendangati. Kula ora bakal ikrik mlune sawung keparat. Kok Prabu Tiagi wonten dawuh Kanjeng Koko Prabu lan kuwi Anoman nggih wonten timbaning kang dawuh sinuwun Prabu Baladewa ketelana jujul hanusuli dadak nglayoni wong kang gedeng kabur sengit klan Kakang Semar mekasan ora beda ganggu gawe marang pakartine Kakang Semar nggone mbangun kayangan agi cetha apa sing dadi kersane Kakang Semar wae Yayi Prabu Kresna disedake dadi buta selawase ora bisa pulih yen ora antuk apa sing dadi pangapurane Kakang Semar Badranaya. Lah kok ana bocah bayi wingi sore. Ana bocah bayi wingi sore putra pukulun Bathara Guru ya kuwi Dewa Srani Ratu Tunggul Malaya. Cingak semu mlengak kaya dene wong kang lagi ungak-ungak nggone lumebu mapaning Karang Kadempel nyandak marang Kakang Semar Badranaya bakal ditugel gulune. Yangi wonten timbaning kang dawuh. Ing kene kowe karo aku ora mbela marang sapa-sapa.
kene kowe karo aku ora mbela marang Kakang Semar ora mbela marang Dewa Srani. Ternyatane apa sing dadi kekarepaning kawula kudu manggih mulya. Ing kene Kakang Semar ora kleru. Tetep Wadyabala Tunggul Malaya kae kudu ditundung luwasa karang kadempel dhewe. Sang Baladewa Narmati benare swara Kresna sakalangkung tresnanira marang Jabanon sinawi mongko bisa ungganipun pakai jauh Koko Prabu. Kepong karangan dempul bebaken dawuh lho. Wah. Hey! Oh! What? Modar! What? What? Oh! Ah! Iyo! Somo Yaki Setyaki Ora marani
tangkep cocok ira loko kantaran paoya yakti mande tombak tangan Gusti Aki curet munas curiga satu orek jroning talaga sing olehno praktek walis Tiaki Semar ndi tugele gurune tak longgone parung waduke para dudu karepe durat tambora waduh wani geger mapan kalangan jembel pengen modal kari aran pun bali saka kene put ya hei put Cepalu ora mundur pengen modar dadakan kowe Tiaki ora usah kok wis wani maju ora wani minggato sing adoh kowe wong tunggul Maloyo wani ganggu gawe mapan ing karangan dembel padha karo Soroh nyawa waleh urip minggat besok ora gelem saiki wedene gelem bali waton nyangking dase Semar Badranaya tunggak kemaduh menungso lumrah wani bangun kayangan anggepe apa cangkeme ini lho narai kancane kesleyogah aku lho ngono kuwi sing apik tenanan ngono ki nah ngono lho kendo
Sapa iki nek munyuke barang iki kene iki. Dasar kepor nyoto. Lho iso omong. Munyuk iso omong. Aja nek omong pidato wae iso. Lho. Edan. Op. Lo. Wah. Loh, nguyuh nang pinggir dalan ah. Oh, hey, oh, ah, oh. Wet ya, oh, ah. Oh, ah, ya. Oh, ah, Lo, hey, ah. Wet, oh, ah, ya. Hey, hey. Ya. Hey, edan. Ya. Lo. Wet ya, bala kang tumingal ngasampa samya medali lero dadet wileteng gada sawas Antarsya. Antarsya kuwi sapa? Tumenggung Surya. Surya kewane mlebu jarik. Surya pangrangsang tresna. Nyapa. Lho, ora diceluk kok. Ora diceluk melu-melu. Antarsya. Pitung sing penak kowe nyingkriya Semar tak cangkinge ndase. Timbang ora wurung kowe karo aku, jagongan penak-penak bengkerengan terus jotosan. Luwih becik kowe mundura. Emang kulitmu nek nganti beset kesrempet tangane Surya pangrangsang tresna. Mundur! Besok ora gelem saiki apa dene. Mut! Adin jeloki mesti ngalih lho kowe. Tuman. Wong ki mbok mlegake kancane. Wis kancane ancang-ancang arep ngejloki kuwi mapan. Paling ora kancane iki lega. Ora lara ning lega ngono. Kowe iki omong apa? Omong kansil kok ya. Ya. Jadi balik. Hop. What? Go. What? Go. Dan gedruk lemah ngangge cengkal. Bos. Ya. Hop. Wis. Apamu? Hop. Hop. Karo iki. Mok cekel iku nyumping ning mburiku sesuk ilang wayange ngono san. Mok cekel loro mok tek ditembok ning omah. Lho kek. Aku ning omah ndi akeh le. Gambar iki tak lem kok malah.
Ki dugang cara mbiyen ki ngene. Wis. Lo. What? Kaca titen nganggo wong ireng rambute disemi rambang disangka kadohan kaya wong nyunggi sepet Gatut Kaca kae Doni sangkem. Oh. Lo. Tian. Sopo-sopo diababi. Ae. Kaya wangi-wangi odolmu. Dudu karepe dhewe. Buta untune krowok kabeh. Pamer. Ae.
Ora ngerti aku iki satriya. Aku ngerti watake buta-buta nek butek kolu mbadhok karo kancane. Buta buteng betah nganiaya. Ora kok jeneng aku kemeruh. Ning aku ki ibuku mbiyen ya buta. Anggepe apa? Ora minggat saka kene. Aja takon dosa. Nggo gatheng dasmu. Desmaneran manungsa teking bumi gelah-gelahing jagat panuks maning jajalanat. Buta padha mundur. Wajya balaku padha lumayu saling tunjang kaya merang katempuh ing banjir bandang kuntal kaprapal kaprwasa. Jebul pancen kaya-kaya wis tinata sadurunge dening Semar Badranaya nggone niat mbangun kayangan. Yen ngono cetha iki kena kanggo titikan Semar iki mbadal saka pitutur nyebal saka tatanan sumedya ngembari panguwasane Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Aja takon dosa. Ratu Tunggul Malaya putra kirasih saka Pukulun Bathara Guru. Semar ora kok tudoke aja takon dosa Baladewa lan Wadyabala. Lakon tugel gulumu lunas nyawamu kowe. Golek amuk Suramarta Jamrata mangsa ndang saya bareng maju cauta bareng ngrampian Kanjala klubur ning mendal miati Ratu Mandura Baladewa Kusumari kita wasi Jala Kakrasana Raden Karsana kowe Dewa Sani kowe nggawa kae marang Kakang Semar Badranaya nggone bangun kayangan nutul ora minggat soe aja takon dosa iki apa tungkak nyo tungkak siramu kowe tungkak gulung amuk Suramarta nyododlo kolot tepotani ono ayo olahraga Baladewa keparat. Aku ora golek marang kowe, sing tak golek Semar Badranaya. Nek yen kowe melu-melu aja takon dosa. Arep kekendhita oyote Minang. Arep kowe kadange dewa. Kopat kapita kaya buntute ula tapak angin. Dewa Srani anak dewa. Ora minggat sore nek kelakon tak kokop getemu. Kokop piye? Minggat. Dodo. Aja palamu kon minggat kabeh. Kakang Patih, wonten dawuh sinuwun. Perasaanmu piye? Mboten sekeca. Kula perang musuh Gatotkaca nggih bal-balan ndas kula. Yen ngono padha aku ngerti iki Baladewa jebul jago bal-balan. Napa? Ndasku ya ki bal-balan Ratu Mandura. Wah, mrengaten kula lan Paduka menika padha kalahe. Bali ning kayangan dadi atur ngarsane Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Dadi atur kayangan Suralaya te. Wis saken dawuh lho. Yaki, boten dawuh Koko Prabu. Kena kanggo titian kapara nyata iki dina Dewa Srani sak Wadyabalane wis padha lumayu saka Karang Kadempel.
ning aja girang gumuyu. Lungane Dewa Srani kae lunga ngimbol rasa suwa. Merga saka prajurit padha kalah mungsuh wong Karangadempel, mula ora mukal kalah monto mengko sawanci-wanci mesti bakal bali mapan ana kene nggawa wadyabala kang luwih gedhe. Karsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa dikumpulke putra Pandhawa. Dikumpulke prajurit ingkang sabiyantu marang pakartine Kakang Semar Badranaya siadilan pun Kakang ngadhep marang Kakang Semar Badranaya. Aturuning Klamonta Dewa Srani wis padha mundur saka Karangadempel Dewaken Dawula. Jebul bareng tak limbang-limbang, bareng tak pikir-pikir utawa tak gagas-gagas. Nggone Kakang Semar bangun kayangan iki nggambarke Kalamunta iki jagat cilik. Tegese ana saranduning badane Kakang Semar dhewe. Kakang Semar pengin ayem, mula ayem kuwi disengguh kanjuangan. Oh, Kakang, ora kowe bae. Ayeme Kresna yen to nyawang kawulaku mangke kamulyan lan katentreman. Pageblung mayang kala sirna saka lumahing bumi ku leping langit. Oh, tak jagane lumbung sinayur karang Kakang.